Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sagung para alim saha ulama. Satu ingkang riten saha dalu tansah semanding marang kitab suci wayuning Ilahi. Pinangka panuntun kiblateng panembah satuhu pantes lamun pinundi mewah keparing kawula dherekaken menggah sabda pengandikanipun. Sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti wonten pepayoning kautaman saklanggung wonten ing pahargyan kalenggahan kadya kathah para saka guru dalapun jangganing petang ingkang sampun kepareng satata lenggah pinarak wonten sangajenging sasana rinengga nun nggih pantes lemenan nampi jerone pakurmatan datan katalupen pangarsaning kawula wonten ing tlatah Klangkreng Galuk ingkang satuhu tansah kinabekten. Kepareng wonten kalenggahan mangke kawula ngamung kapitedan dalah sinaraya saking pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Suwaji sekalian Kang Ibu rasing batos kadya kanthi raos kebak ing panalongso kalenggahan anggenipun kepareng rakit Sekar Cempaka Mulya kepareng miwaosi marga ingkang putra dalah putrinipun Kang Sesilih Kusumayu Lasmi kepareng jinatu krama panjenenganipun Bagus Arif Atmojo panjenenganipun Bapak Sutaji. Pramila kanthi punika namung kasuwun mugi saged pahargyan rahina mangke tansah jumbuh marang kuncarane bangsa Nuswantara ingkang sampun linambaran agunging Pancasila saha ndederek dhateng tuntunaning agami. Pramila monggo sawetawis wedal panjenengan sami ingkang mung kadheraken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit barokah kang sampun rementah datang tetah satemah kawula panjenengan sami sakerdene rawuh kepareng hangrawuhi punapa ingkang dados undanganipun Bapak Suwaji sekalian Kang Ibu sangkang awujud kintaka saha jawilan mugi sedaya boten ngirangi raos pakurmatan anggen panjenengan rawuh. Shalawat saha salam boten kasupen ugi kita haturaken wonten ngarsa dalam Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nun nggih ingkang sampun kepareng nuntun dhateng kawula panjenengan sami tumuju margining kesaenan agami Islam kang kawula rasuk dalah kawula dherekaken dumateng panjenengan sedaya kanthi hasesanti saged benjang wonten ing yaumil kiamah kawula panjenengan sami tansah pikantuk sapa saking panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak saha Ibu sagung para tamu undangan langkung-langkung pangombyong pinang temanten putri ingkang sampun pinarak dhateng sasana kasampun sumadyo lilalanono kepareng saderengipun tinarbuka tumapang adicara sates wedal kawula badhe ngaturaken menggah para paraga ingkang kepareng piniji meratitesaken tumapang adicara wonten pahargyan kalenggahan mangki parendene pangrengga busana kalenggahan ingkang mung kapitadosaken dhateng Sanggarias Faya Dekorasien ingkang mijil saking cepu kanthi kadheraken dumateng kadang juru gambar Gusara foto lan ugi sinenggoyong dening master video syuting ingkang mijil saking Laladan Taji Bojonegoro. Parantene boten kasupen ugi nun inggih panglipur ing kalenggahan mangke satu mung kepareng kapitadosaken dhateng Elvanga nun inggih Senhidam ingkang ugi mendukung wontenipun Karista Audio Sound System ing kalenggahan mangke. Pramila kanthi punika dhateng Bapak saha Ibu saking para tamu undangan mbok bilih samudayanipun ingkang pindha sampun kanthi sayek saka Kati Manunggal pindha kang sampun dados sawiji mugi saged pahargyan rahina mangke purwa madya ngantos wasana satemah manggih wilujeng dereng sampikala. Nuwun kepareng kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.